Itu salah satu penyelamat dalam pernikahan. Ekonomi itu faktor utama penyelamat dalam rumah tangga. Bener. Ekonomi loro karakter per masing ya, Mbak ya. Bener. Jadi umpamane ekonomi wis aman terkendali, nek pancen karaktere elek ya bubrah. Dadi ya padha-padha mlakune ngono lho, Mas. Padha-padha mlakune. Ya ekonomi yo sifat masing-masing. Jadi kudu saling mengerti, kudu saling rebut salah. Ojo rebut bener. Jadi nek pas tukaran ngono kae sijine dadi geni, kudu siji dadi banyu ya. Ojo siji dadi geni malah dadi lengo. Malah saya gede. Saya kobong. Nek kula niku rabi mboten kesusu ngenteni kanca-kanca Astabrata niki sedoyo rabi kabeh. Sampe nyenteni Mas Heru rabi. Ya kuwabe pokoke rabi kae balungan-balungan kae sing nabur sarung demen durung rabi sedaya to. Oh ngono. Dadi nek ngenteni kuwabe iki rabi dhisik baru sampean. Oke aku pokoke penutup keren-keren. Gonge pokoke ya. Tuh kan. Iya. Diamini ya, Cah. Amin. Ya jane keren-keren ya selak ketuaan lho. Dipenono lek sampe ngelangkai bocah-bocah. Boten kesusu, Mbak. Alhamdulillah niki dipertemukan warga masyarakat Sumber Nongko sing mirsani kaya podium. Iya. Lah ya do kemulan apa asret to, Bu? Betul. Nggih asret to. Angine kebanteren AC-ne. Anu ya, warga masyarakat kene iki kulino saben dinane daleme kene, omahe kene ya jek rasane adem ya. Sik ngrasakne adem. Apa nek awak-awake? Apa meneh awake dhewe iki prayo catuken. Biasane nek catuken ngene iki ra iso nyanyi lho, Mas. Lho ngono? Heeh. Dadi bareng. Biasane. Jono. Iya. Nggih. Semangat. Siap, pun. Doa terbaik kagem sedaya masyarakat Sumber Nongko ya Mas Akbar. Doanya apa Mbak Rigel? Mugi sedaya masyarakat Sumber Nongko rezekine berkah melimpah. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Dereng kagungan putra mugi-mugi enggal pikantuk putra putri ingkang soleh-soleha. Amin. Ingkang gadah utang mugi-mugi enggal saged nglunas. Allahumma amin. Alhamdulillah. Jan dungane apik, dungane becik. Lha. Lah yo ngene iki Mbak Prikri sosokan rene iki seneng. Seneng lho Mas. Sing tahun wingi kok gak enek awake dhewe nyapa Mas? Mbuh, aku yo ora napa kok. Ora nek tamu tekan Sumber Nongko. Tak kira aku pancen ditilap, tiba sampean yo gak. Wong yo aku yo merongos ning omah kok. Iya. Nggih Mas Akbar yo. Apa? Seneng Mas. Apa? Bebas merdeka untuk mukadimah utawa salam pembukaan. Tadi sudah WA sampean, tadi ada permintaan dari Bapak Jasno dari Kalimantan Timur. Coba saya tahu ya, aku mau blokir, aku mau arsip. Ora tahu, aku ora tau blokir wong wedok. Di to di WA-ne. Oh lah iki lagi mlebu sinyale ungel Mbak nek ning nggon adem. Mbok kunci WA aku. Ora soal chat kunci. Mbak Prigel ini saya sekeluarga nonton Mbak Prigel live dengan Akbar ya. Iya. Minta lagu Tombo Kangen, Roro Jonggrang dan apa ini juga Grigis. Ya, dari Pak Jasno Kalimantan Timur. Sudah ditransfer 200.000. Oke. Nanti saya serahkan kepada siapa? Boleh, teman-teman boleh. Perwakilan teman-teman aja. Siap. Arep ngatur ki apa dhisik yo, mbok sing bawa sik lho, Mbak. Malah bawa ra melu Mas ki Mang. Tak tilap bawa. Sithik ngono wae ora netang sak apa. Ya wis, enek permintaan apa selain dari Pak Jasno tadi? Belum ada sementara. Ning apa mbok sampeyan mood nembang apa? Moodku bengi iki nembang iki. Moodku bengi iki nembang iki. Nek mood ki nak biasane enak to, Mbak. Lek dimut iki enak. Nah, ngono to. Apa lho? Maksudnya mood itu adem-adem kok ngomongin mood. Maksudnya itu kepengennya itu kerentek atine itu nembang apa? Untuk pembukaan menyapa warga masyarakat Sumber Nongko. Ya. Apa sing khas Mbak Prigel? Tombo kangen nggih aku sih ra muni tombo kangen. Oh iya, tombo kangen. Tombo kangen ya sing Mas. Cocok kuwi sing aku Mbak niku. Ya, tombo kangen kula kalian warga Sumber Nongko niki. Nggih, tombo kangen nih kali warga masyarakat Sumber Nongko. 2 tahun lagi kepethuk. Ya, muga-muga tahun ngarep ada iso rene maneh. Bisa rene meneh. Ya. Iki
Apa? Iki live. Live kamera ting cerencel ini ya. Sing iki kan ora live. Live. Ayo bawa Rano, Mbak Yu. Langsung mawon. Oh langsung. Nggih, bawa nggak melu gimana? Oke, siap, langsung mawon. Monggo garape kanca-kanca kados pundi kula borongaken kanca-kanca sanggar seni asma Langsung digarap koplo ajur, Mas. Ya. Ben ora adus ya Mas Akbar. Ya. Hey. Dadi wujud tombo kangene Mas Akbar dan Mbak Prigel untuk warga masyarakat Sumber Nongkon. Nggih. Anu Mbak Prigel tak golekne kanca. Ini ada dawuh gitu. Iya. Ini acara malam ini kan penguatnya dari Pak Diwan namanya Mas Angga. Niki kula di WA. Ya temannya Mas Angga niki menika Mbah Diwan. Temannya Mas Angga itu Mbah Diwan namanya Mbah Toyo. Nah, niki diken minggah wonten ing pepanggungan. Nggih, monggo Mbah Toyo. Monggo mriki Mbah Toyo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Truk. Oh mas aku udah tahun udah 6 ngono lho. Rasa cerewet. Wah. Iya iki lah. Diwace-wani ngarake yo iki tenang. Nyuwun sewu Mbak Yulibo. Nyuwun sewu ugi Mbah Toyo. Nyuwun wekdal sekedap. Iya. Harus itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang saya hormati, Bapak Bini Sepuh saha sesepuh khususipun Dusun Sumber Nongko mriki, ingkang kula hormati wabil khusus dumateng panjenenganipun Mas Yuangga. Nggih. Mas Yuangga menika nggih ketua kula, nggih pimpinan kula. Yang saya hormati Mbak Yulibu beserta rombongan, saderengipun matur monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene napa dinten menika dalu menika saged sareng-sareng matempa dhateng menika panggenan kanthi kawontenanipun sehat walafiat. Amin. Amin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nyuwun sewu Mbak Yulibu. Nggih. Ing mriki kula derek-derek mangayu bagya. Anggenipun kagungan hajat
Bapak Kepala Desa beserta warga masyarakatipun hajatipun nggih menika bersih dusun. Tujuan bersih dusun menika boten enten tujuan lintu-lintu. Tujuanipun namung setunggal nggih menika mengeti cikal bakal ingkang babak dusun Sumber Nangka mriki. Dados mugi-mugi sesampunipun bersih dusun, mugi-mugi warga masyarakat dusun Sumber Nangka niki tansah dipun paringi sehat walafiat, amin. Gampang kasar oleh nyambut gawe, kathah rezekine, rukun kalih anak bojone. Amin. Salajengipun nyuwun sewu niki sampun dalu. Sinden iki dirungokne. Lah iki lho. Coba ya. Hormat kabeh, hormat gerak. Nah, tegak gerak. Oh, Sinden cilik-cilik, cekli-cekli kaya dalange. ngono menyesuaikan kok, Bos. Ayo Dok, ngadeg kene kabeh. Kabeh kata bro. Wah, iki. Wah, iya, bisa mulai kerontal. Pak, lah ibu ini ki. Dari danane yo ben pinarak sing penting tak sangon. Gawe kabeh. Ayo, Ya. Cuma yo ngakut. Lho yo no. Pasukan. Siap, gerak. Nah, ini ben disiapne sik, Pak. Ben disiapne sik. Setengah lencang kanan. Gerak. Atur. Iya, atur. Lah, kula kan pemimpinnya, Pak. Iya, iya. wong cilik iki ya monggo impring. Gerak. Nah, Pun ready, Pak. pun ready. Ready. Niki priye, Pak? Piye pripun? Heeh. Niki langkung abduripun. Heeh. Danyange ya kon munggah panggung. Pak Lurah, monggo. Monggo Pak Lurah. Sik disepoti sik. Nggawa slompret ora, Mas? Slompretnya anu Pak udanan Pak wingi. Tapi dianu keyboard mawon saged. Di backing kali keyboard. Dalang kondang slompret ora gablek. Kok ana lu kale ngono. Wis monggo ora ning omah. Oh ya, slompret apa iki? Slompret apa? Ponorogan. Oh ya. Monggo Pak Lurah, Iya. aturi minggah dateng pepanggungan. Ya, saya tagih tenan pokoke. Ning tasih dolan omahe tenan aku awan dulu. Lah aku ya njaluk dhuwit ketuaku. Lah padha ae. Lek. Ayo. Ning nyuwun sewu. Iya. Lek ten mriki jenenge Pak Toyo gak kondang. Nggih. ngono ya. Kondange Mas Angga. Oh. Makane nyuwun sewu bilih wonten napa kemawon keperluan contoh teng rumah sakit, tapi muga-muga aja sampe teng rumah sakit. Amin. Kesulitan apa mawon mangke ngebel Mas Angga. Ya, Mas Angga kan dulur lanang dalang. Oh tenang. Ayo slomprete, Pak Lurah, monggo. Monggo dayange Bapak Lurah. Pak Lurah, jenengan nyawer kena, ora nyawer ya kebangetan. Sik lagi dewan munggah kok ngger ngerampok lurah ya. Sik durung. Oh durung ya. Iya. Nyuwun sewu, kula kalih Pak Lurah jenengan iki sejatine nggih sami. Kula mantan lurah 3 periode Hebat. Desa Sendanggumen. Alhamdulillah jabatan
lurah telung periode terakhir tanggal 20 Mei 2023. Terus berangkat nyalek ngancani ketua kula pimpinan kula Mas Yuangga. Sebab kula rumiyin kemutan zaman Suwargi Pak Ratman. Nggih, setiap gen kula nyadaran didukung penuh lahir maupun batinnya. Saiki meneh ora tak sawere. Nek sira tau petok anu mesti sulap nek sing wis tau petok karo bapaknya wis ora gumun berarti. Tenan to. Matur nuwun, Mbah. Siap matur nuwun, Pak. Mbah mbah no cobain keletak kowe. Lah kok marah terus. Dewa kok marah terus. Oh iya. Biasanya biar pasti zaman lurah ya lho, duitnya jadi kresek lho biasanya. Lagi peningkatan duit dompet kan. Yang lurah itu aku lho. Banyu Ibu, Dalam. niki kula nyuwun gending ilange gelang kalung gerakane harus sama. Gelang kalung toh? Ya. Niki Pak Lurah nggih tumut joget apa mboten niki Pak Lurah? Oh sak kersane niku. Oh sak kersane Nggih nggih. sak kersane. Ngacrus tok ya oleh. Wah rewel. Lanjut begini dengan ngatur. Lah iya. Ayo Dok. Tapi saya ngatur saya dengan anggota dewan di Bangka bisa ngomong. Wes kok ngapal hormat. Kok ngurusi duit jajan. Kowe kurang tak wene. Siap disusui, Mbah. Nggih. Kula purun malih. Iya. Umur malih jare ya. Ayo Dok, ilange gelang kalung. Yuk. Ayo disamakan gerak. Ayo bareng. Ayo, repek oleh. Ayo.
Iki orangnya kan adem. Nggih. Kudu banyak gerakan. Oh. Banyu Limbo. Apa? Pripun? Kados pundi? Lah ngono lho karo Dewan Iboso. Wah, tukane soprat ora sesuk. Niki nyuwun sewu Banyu Limbo nggih. Kados pundi? Kula sindene jenengan sing setunggal niki cara sepeda motor napa Pak Bu? Kok geden? Yamaha 75. Sing pundi niku? Oh niku. Loh, soalnya tak sesuainya karo nyuwun sewu. Lah tapi kan aku cantik. Masa Yamaha 75? Sing setunggal dereng kula sanoni. Oh iya lali Pak Ngilepion. Niku malah gurune lho, jenengan niku kok malah supe. Mangkane nyuwun sewu, Nggih. ibuke niki kan bagian gending mat-matan. Mat-matan. Bangsane mat-matan. Klasik. Heeh. Menika yang Kok yang ini lho? Yang ti. Panwas bidang malih Sepisah malih napa Pak Dewan? rondo gantungan. Wah. Dalam kondang presiden rati doktrin kok. Ayo rondo gantungan. Tari sik kanca-kanca niku, kanca-kanca Sik. pengrawit niku ditari iki. Duete kali sinten, Pak? Ora apa-apa. Ngrepek Nggih, duete kali jenengan. Duete kali sinten? wis aku bagian nyangoni ae. Oh, berarti duete kali sinten iki Mas Sabar? Oh nggih. Wis nyangoni mosok kon nembang jerene lurah. Oke ya. Iya. Mangga langsung mawon nggih bawa Dewan nggih. Satu lagi ronde gantungan. Heeh. Ngrepek mboten napa-napa dari Pak Dewan mau. Heeh. Mangga kanca-kanca manut. Heeh. Yo. Oke oke.
Makasih Pak Dewan. Ya, monggo duduk teman-teman. Matur nuwun Mbak Yulimbo. Siap. Kula namung pesen dateng warga masyarakat khususnya dusun Sumber Nongko mriki ampun ngantos kesupen utawi lali naminipun Mas Yuaga. Nggih, Pak Bu nggih. Mas Yuaga. Nggih, kula kinten ngaten bilih wonten klenta-klentunipun kula dhateng mriki nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun Pak Lurah. Nggih, muga-muga lurahe ya diparingi sehat. Tapi bojone ya mek sitok. Oh, ya Pak. Matur nuwun. Amin. Matur nuwun sepati ketoprak kantor tenduk. Bapak Kepala Desa menawi wonten menambahkan sepatah dua patah kata monggo lho Bapak. Nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sugeng warahmatullahi wabarakatuh. dalu dumateng sesepuh saha pinisepuh ugi dumateng Mas Galang lan kanca rombongan. Nggih. Niki wau ngeten Mas Galang, Kados samping punika, acara bersih dusun Nggih. di dusun Sumber Nongko niki wau juga ada acara pengukuhan lembaga adat. Dan jadi kadang ya yang jelas karena modernisasi dari kemajuan zaman sehingga warisan leluhur itu banyak yang tergerus oleh kemajuan zaman. Contohnya seperti nyadran dalu menika niku nggih termasuk muri-muri budaya ing leluhur. Ngaten nggih. Nggih. Mugi sedaya tetap berjalan lancar dan tentunya acara ini bisa terselenggara. Nggih matur nuwun dumateng Mas Yuangga dari anggota DPRD Nganjuk dari Partai Hanura. Nggih. Jadi nggih luar biasa Sumber Nongko dalu niki wayangan mawon dirawuhi oleh anggota dewan 2 orang. Nggih, sing sitok gendeng. Tapi ngapunten, gendenge niku gendeng budaya, Gendeng kabudayan. gendeng paseduluran. Ngoten lho nggih, panjenenganipun nggih Pak Kades senior sudah 3 kali menjabat. Nah, sapunika meneruskan pengabdiannya ke masyarakat melalui anggota dewan. Jadi mawon sedaya didongakne kabeh diparingi sehat panjang umur. Mugi-mugi saged menjalankan tugas dan tanggung jawabnya dengan baik. Ngaten nggih. Nggih. Lajeng untuk warga Sumber Nongko tentunya saat dipun acara menika Pak Lurah namung dongakne nggih sedaya warga kabeh diparingi sehat panjang umur lan barokah lan jalanipun pados rezeki. Ngaten nggih. Nggih. Dumateng Mas Galang lan kanca rombongan sugeng ayahi wajib ngantos paripurna. Mugi salajengipun tetep diparingi sehat lan tambah laris mawon. Amin.
Oke, makasih Bapak Ibu kirang lagungan pangapunten. Ada kolam berbeda tapi hidayah jelas waktu mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketoprak gue ngiringi Mbah Lurah turun panggung sama Mbak Sri berdiri. Ayo, teduk, teduk ya. Wahyuni, Inggih, selamat malam. mumpung laras sing mau si selindro terus, Nggih. sisan sing selindro aja dulu. Siap, sedika dawuh. Seneng kamu tau selindro ini? Nggih leres, makan kok ngertos karo makan kula. Lah iya, aku mau nek barang ya. Oh, aku nek barang aku nesu. Iya, podang kuning no. Oh, mekaten. Iya, podang kuning bawarna asmaranggana. Yuk, monggo, alon-alon baik. Nadyan wujud temong peksi Ugi tak aturake yang memonitor rumantar channel YouTube Astabrata Media. Ugi saged dados kanca melek lan saged andadosaken karenaning penggalih. Sri. Dalam. Ngene iki bojomu nek ning omah ngene iki awakmu pentas ngene iki apa ya memonitor Sri? Boten pernah niku? Ora nanti ya. Boten. Jadi wis bojone pentas wis jelasne ngene Masa ya. bodho. Ora apa-apa kok masak iki. Wis biasake dhisik rono rene dhewe. Iya. Lah iya ta. Terus Alus manis merak hati. Golek isi podam jenar Lajeng ibu bunga Antena Sri nyanding bisa dadi ya. Langsung buka celuk Mbak Sri Wahyuni. Iya. Coba kaya ngapa dadeke? awan ning omah wis ora krasa.
Dan luar biasa. Wis diaturake podang kuning no. Oh iya. Kalau sedulurku sing saka Kampir Bagor, Mbak Sri Wahyuni, Mbak wonge cewek ngono kuwi ya. Ya S2 ngono. Sri Wahyuni SSN MSN. Iya. Iya ya, Mak. Luar biasa, sinden perpendidikan. Oh iya. Mbak Sri luar biasa, bengi nyinden awan bakul Brambang. Sapa Sri kuwi juragan Brambang kuwi no, bos Brambang kuwi ngono. Oh. Bakul Brambang karo bojone live TikTok ngono. Brambange tak monggo ini spill Brambang. Lah ya ora apa-apa ya kemajuan zaman. Bacoke. Bu guru sapa? Dik Sinta Widya Malupi. Sepote sing pelot. Male pelot. Monggo Dik Sinta kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Coba kaya apa ya?
Sinta Widya Palupi. Selamat malam Mas Akbar Syahalam. Wah, Bu Guru niki masih prei nggih Bu Guru sekolahnya Bu Guru. Libur. Sampai kapan, Nduk, libure? Jeng Senin sampun Oh, mlebet. Senin disebut dadi kanca-kanca pengrawi bareng sing guru wis Senin wis mlebu ya. Nggih. Pun mumet-mumet ria. Iya. Tak golek gandengan di Sinta. Gandengan. Ada permintaan, tadi tak goleknya kanca duet terbaru. Terbaru. Nah, yaitu adalah Mas Heru. Iya malah. Seumur hidup ya tak terima nih. Nah, Desinta wis disepoti sing hebat, Mas Heru sepotono Mas Tris. Ayo. Sepot, nah, sing cocok karo karakter Mas Heru sembarang apa wis manut. Ayo, Mas Tris sepotono Mas Heru nggo minggah potongan. Iya. Oh, saya. Anu Mas Karena mau Akbar. renek, sorene aku ngono kan. Niki wau kan seperti mencari mangsa ngoten lho. Ayo. Yen ora gawene golek mangsa. Lu dikira teman. Padahal teman. Oke, Mbak Limbu. Selamat malam Mas Heru. Nggih. Ada permintaan wau terus wau sonten permintaannya apa Mas Heru? Wau sonten. Loro Asmoro. Loro Asmoro. Nggih spesial Bu Suhermi Aza. Oh, FMA. Nggih Depok. Saking Depok. Depok juga memantau. Nyuwun Loro Asmoro karya besar yang boten kandung Ki Haji Mantep Sudarsono. Maka dipun aturaken manut kanca-kanca garepe kados pundi. Ayo. Maka Mas Her. Oke. Kanca-kanca. Sesarengan asta bereta di Sekarang. Iya.
Mas Heru Kang Sarto, Dik Sinta Widya Palupi kang sampun ngaturaken Loro Asmara karya besar Ki Haji Mantep Sudarsono kang mijil saking Karangpandan Karanganyar. Ya, kurang siji no. Ya, diaturke pisan. Mengko permintaan sing liyane kena disambung ning season goro-goro patete songo. Ngono. Pamundutan saka Mas Angga. Ngono. Jane loro ning mau wis diaturke siji praon. Oh ya. Permintaane Mbalik Slendro Caping Gunung. Oh iya. Sing ngaturi bersama-sama ya, no? Mbak Rigel, Mbak Seli, Mbak Retno, Mbak Beatrice yang belum numpang ayo. Ayo bersama-sama yuk. Ya spoti yuk. Pemandu geraknya siapa, Mbak Prika? Mbak Prika. Instrukturnya aku. Iya dong. Oke. Instruktur di mana? Instruktur di pinggir situ. Instruktur yang ngarep terop. Dan dulu ya lu ketok rupanya ya. Nanti kerek. Ya di pinggir nggak apa-apa kok. Sindene yang pinggir ini melihat pojok. Oke. Pemandu geraknya. Atau Mbak Ika Aku aja. Oh tengah ya, biar penak. Kamu sana. Kita itu harus blocking panggung, harus menguasai panggung. Rona, bikin press kan lo. Mbak Ika aku di mana? Di sini. Medul. Kaya medul tenan lho. Ya kan turun instruktur Mas. Mau panggung gini kok. Aku rong menyapa ya. Selamat malam Mbak Retno. Selamat malam Mas Saudara. Niki anu Mbak Prigel. Dalam. Sinden gampane sing nyimping. Oh iya. Cantik loh Mas. Niki gawane Mas Semplon gini. Mbak tidak terus. Mas Sabar. Halo. Tapi yang endang sekarang juga gawanku loh Mas. Anu Mbak Prigel. Setiap sinden itu punya gawan. Oh ada. Masa? Kayak Sinta. Hah? Sinta ini. Sinta beduk. Oke. Mbak Sri ramelu. Lah gue. Bu niku gawane Sing gambang. malah. Ben iramane ora kendul langsung dandutne wae Mas Jus. Capek gunung kur mawon gerakane bebarengan. Dipandu oleh Mbak Prigel Pangayu Anjarwening ngono. Yuk langsung dadeke coba kayak apa capek gunung. Ayo kublak tak ya.
ngaturke kagem Mas Angga. Muga kena kanggo jampi sayah utawa tombo kesel permintaan request no. Oh ya, yo bacotke 1 2 3 ya. Kembali ke pengasih. Bro, anakku limbo. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? 3L dalam pertunjukan wayang kudu tetep terpenuhi ya no. Apa wae? Lakon, lagon, lucon. Oh mangkono. Lakon, lakone kudu kecekel, aja nganti ana sing kecicir.